babul kalami. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kalamu utawi kakaran kalam ibu wa utawi al-kalamu kuala kulapan al-murakabu kang tersusun apalapan al-muridu kang awi faedah pemurakab liwati kalawan tujuh jam dua kesamu utawi pira-pira bagian kalam ibu salah satu anak telu rupani ismun izin wafi lunan fi'il wala kunan huruf dia akan tepuk apa huruf imanan kanan pihak kemakna fal ismu maka Falismu maka kedua pira-pira Falismu maka utawi kalimat isim iku irob putin wali apa isim binorti kelawan irob jad watani lan tamim wadulil alif lan manding alif wala minan lang wawurukul hafdi lan pira-pira huruf jad waliya utawi hurukul hafdi iku minapat min wa ila lan ila wa anan an wa alal ala wa bilan biya rupa rupa wal ba'ulan ba'ul kafulan kafulan mulanam wawurukul kasami lan pira-pira huruf sumpah waliya utawi hurukul kasami iku al wawaw wal ba'ulan ba'ul ta'ulan ta' Wali lu utawi kalimat fi'il iku ira putin waroi apa fi'il ikut kelawan kot wasin lan sin masa kelan sapa wa ta'i ta'ni silan tak tanis atau kinati kang maco bacak nanis Walhar ku utawi kalimat huruf iku ma kalimat ngaya su kang ora pandat mahu tatanya ma apa dalil ismi tandanya kalimat isim wala dalil fi'li dan ora pandas apa tandanya kalimat fi'il Wali jazmi alamatani Wal jazulan iku tetep kedua erop jazem alamatani utawi tanda loro rupanya asukuno sukun wal hasbulan buang fa ama sukuno moko anapun tei sukun iku kaya kuno moko anapun sukun iku alamatan jadi tanda il jazmi kedua erop jazem il fi'il il mudari ii yang dalam fi'il mudari asohi il akhirnya kangsai akhirnya opo fi'il mudari wa ama hasbulan anapun utawi buang iku kaya kuno moko anapun buang iku alamatan jadi tanda il jazmi kedua erop jazem film mau diani dalam ruang panggonan. Rupanya fil ilmu dari ini dalam fil ilmu dari al mutal akhirnya kamu mutal akhirnya apa fil ilmu dari. Wakil apa alilan ini dalam pirau-pirau fil alati kang kebua kang tawi rokai alati ikut bisa patimunnya kelawan tetap minum. Babul awamil takhwilati ala al-mubtada'i wal-khubari Kepul awamil atailati alam tati wal-khubari Ayat kepul awamil atailati alam tati wal-khubari Kepul awamil utawi iki kukup nerangkin awamil atailati pangmanjing apa awamil alam tati yang atas mubtada' wal-khubari nama-bar Wahia utawi awamil iku salah satu asya awana teluk kira-kira suwiji-wiji Rupanya kanal apatkan awal-awal Kualan berapa sure kanan, wa inna lapati inna wa awat kualan berapa sure inna, wa denantu lapati denantu, wa awat kualan berapa sure denantu, wa amakana moko anakun tawi kana, wa awat kualan berapa sure kana. Iku pa inna moko sa temennya kana, wa awat tuha, iku tarpa'u ngeroka ake opo kana, wa awat tuha, al isma ingisim, wa tansi kulana sopake opo kana, wa awat tuha, Al-Hobara ingobar Wa iya utawi kana wa ahwatuwa Iku kana lapat kana wa amsa lapat amsa Wa asbahalan lapat asbaha Wa taha lapat adha Wa dola lapat dola Wa bata lapat bata Wa soro lapat soro Wa laisa lapat laisa Wa mazala lapat mazala Wa manfaqa lapat manfaqa Wa mafati'a lapat mafati'a Wa mabariha lapat mabariha Wa madama lapat madama Bama lepat tasoro pakang jadi ketasir kepema Minha saking kana wa awa tua Nau kana utawi contohnya iku sepatanya lepat kana Wa yakunu lepat yakunu wa kun lepat kun Wa asbah lepat asbah wa yusbi lepat yusbi wa asbi lepat asbi Takulu ngucap sepatiram Kana zaitun ko iman Yang ucapan kana zaitun ko iman Kana sana sepo zaitun zait Iku ko iman nukang ngaduk sepo zait Abul Mas Dari Babul Masdari ayat Babul Masdari utawi iki iku bab nerake Masdar Al Masdaru utawi kang aran Masdar iku huwa utawi Al Masdaru iku alismi isim Al Mansubu kang dinoca nasab apa Al Ismu alagi kang yaciu kang bakal yaciu kang bakal teko apa alagi salisan hale nomor telu Tasri berfi'li indram tasri berfi'l Namu doro bayat ribu terban utawi contohnya iku sebatannya lakon doro bayat ribu terban bahwa utawi al-masdaru iku ismani ana rong bagian rupane lafiyun masdar lafi wa maknawi lan masdar maknawi fa in wafaqo mongko lamun aja ki apa lafdu lafate masdar lafdu fi'li ing lafat fi'ile masdar bahwa mongko utawi al-masdaru
yun aran master laki. Nahu kaulika utawi contohnya iku sepadane ucapan surah rupane kotal tuhu kotlan ucapan kotal tuhu kotlan kotal tuhu us matanya sopa ingsun ing wong kotlan kelawan matanya temanan wa in wapako lalama nocoki opo masdar makna pilihi ing mana pilih masdar duna laku dudu lapati masdar bahwa maka utawi al masdaru iku maknion aran master maknawi ngawu jelas buku udan utawi jendani iku sepatan lapat jelas buku udan jelas tugas nunggu sapa ingsun udan kelawan nunggu temenan wakum tu wukupan lalapat kum tu wukupan kum tu ngatuk sapa ingsun wukupan lawan ngatuk temenan wama lalapat asbah kemenirpan yang pemandali kai mengkono-mengkono jelas buku udan ila akhir ini wama maifadu bilidofa wama malan anapun tai lapat Yopa tukang den waco cer opoma bil idopati kelawan sebab idopa iku panang muka belika mongko utai contohnya iku sebatannya ucapan surah rupanya gulam muzaitin ucapan gulam muzaitin punakawan nizet bahwa utawi idopa iku ala kismaini yang ala sirong bagian rupanya ma idopa yuko terukang dan kira-kira api opoma bilami kelawan lam wa malan idopa yuko darukan dan kira-kira ake opo ma bil bimin kelawan lapat min baladi mongko utawi idopa yuko darukan dan kira-kira ake opo aladi bilami kelawan lam iku nahu ulang muzadin utawi contohnya iku sebatin lapat ulang muzadin waladi utawi idopa yuko terukan dan kira-kira ke pala di min kelawan lapat min iku nahu sabu hujin utawi contohnya iku sebatin lapat sabu hujin kelami saking sutra babu sajin lapat babu sajin lawang saking kayu jati wa otamu hatidin lapat otamu hatidin ali-ali saking hujin